Done wis cerak. Sing kulaan pol dobel. Iki sing sate terus yang ada cara barang sate ya. Mbah Yoto yang tak selonjor. Lah iya lah. Ra iso linggo gawane ngantek Nang moto aku. salak papat. Yo argodo kulakane jos Mbah Yoto. Awake dhewe iki sing rajas ya, Mas ya. Sesuk ijek mangkat to, Mbah? Tak krungu, Mbah. Mas, sesuk ijek mangkat. Kulaan sesuk ijek. Apa nek sesuk jeruk P5. Sesuk gawe jeruk sing jeruke larang mbok tuku mbok ragam. Ora. Salah wis Ayo, pakai toh. tenan kok lho. salake mau padha ora regane karo Yamini. Ya, mbok ora ngerti. Wong ngene lek tuku dhewe-dhewe. Lah ya wong Ngono aku bener. jam 5 mah aku tekan kono wis. Diunggahke karo Pak Desungkono. Lah ya iki lek aku. Lah iya. Jam 5 mah wis di Aku keri ngono. unggahke. Dadi yang ini tekan kono iki wong e. Mbah.